Wa idza kutibat nalikane den tulis apa bismillahirrahmanirrahim sabaina marping 70 ambalan. Saman tulis bismillahirrahmanirrahim ping 70. Nok kertas mau diatan den sele apa bismillahirrahmanirrahim. Lho siji maneh ma'al mayit santane mayit. Nang gawe cah sampe mati-mati. Dedeleh ngono gak ana Bang Abu digekno cah sakjane. Karyawan gak kelem gawekno kok. Tulisane bismillah ping oparane 70 mau dideleno fi kafane dalam ungkuse mayit. Dipendem no kuburan. Aminah muka aman sapa mayit. Min hauli makrin sanga pekiwe. Min hauli makrin pekiwe padha wae cah. Orangnya makrin wana mungkarin keliru cah min hauli mungkarin pekiwa malaikat mungkar wanakir malaikat nakir malaikat yang kaya genderwo genderwo kepetotoh ngeblak dengan malaikat mungkar nakir mana dia diingkari diwedeni malaikat mungkar nakir hormat gerak nih ya jalan terus ya. Ikulah gambangannya. Wa kanat lan ana apa bismillahirrahmanirrahim lahu kedwi mayit nurun dadi pepadang ila yaumil kiamat sampe dina kiamat. Bakal dadi sinar no alam kubur sampe dina kiamat. Ngene-ngene diteni cah. Gaweno Pak Nimbokne sing ape mati, ngono piye kok gak gampang kanggo siapan kabeh. Wa idza kutibat nalikane den tulis apa bismillahirrahmanirrahim filauhin dalam lempengan min rasa sing saka timah timah dilempeng tipis sampe kaya seng ya iso dicetak tapi kok timah lho ya lho tempat saja lauhin lempeng atau papan min rasa timah lauhin papan lempengan rasa sing timah lakukan semana ini kan papan ya papan nggak pernah kelempengan. Wahudi anten dan sele opo Bismillahirrahmanirrahim mau bisa bakati dan sele opo lauhin min rosos ya kena cah. Bisa bakati soyat yang dalam jari ngewong dole iwak uang berburu uang miang jero saiki. Ewong miang gawe iki sama dole lempengan tekonggone perak. Saman tulisi bismillahirrahmanirrahim. Ini itu loh. Bismillahirrahmanirrahim. Kau itu mau. Hasilnya kau di telenok oleh jaringnya. Dike gandule. Di belum ternono. Fisa bakati saya di dalam jaringnya kena ya. Wong miang. Kasuro muka akeh apa soidu. Iwak buronane soyat nah kene wah iwake kruyuk-kruyuk nyantho jaring sampean kabeh bingung apa nyopoti iki gawekno ya sing pakne jaring gawekno iki mosok nek ora iso gampang ya billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.